Rak sepatu komplit helm Mas 1.100.000. Di barangnya Mbak iki. Iki Mas barange. Oh, Kayak iya. ngene iki. Bahannya apa ki, Mbak? Bahannya dari aluminium karo kaca, Mas. Jajal ki delok jerone, Mbak. Jerone ngene iki to, Mas. Oh, iki tempat helm ya. Iki dua tempat helmnya. Heeh. Dan ngisore iki Ngisore iki ya dibuat tempat sepatu iku to, sandal Mas, ya. sepatu sandal to, Mas, ngene iki. Oh, Enek iya. rarakane barang. Heeh. Ki engko nek njaluk kaca ireng ya enek, Mbak. Ya enek to, Mas, kaca ireng ya ngene iki. Oh, iki sing kaca ireng. Sing kaca ireng padha Mas daleme. Regane padha ki ya. Regane ya padha 1.100.000. Bebas pilih, Mbak ki ya. Bebas pilih njaluk iki ya oleh, nek Oh. rodane barang. Kok mau njaluk sing full tempat sepatu ya ready, Mbak. Engko ya ready, minta request bisa. Oke, lha rego sakmono iki Mas apa mau ngeteri ning area Cilacap kono iso ora, Mbak kira-kira? Ya bisa to Mas, tak kasih free ongkir kok Mas. Nang dia iki gratis ongkir ya. Jawa Timur, Jawa Tengah, tak kasih free ongkir Mas. Lah terus bayare piye iki? Yo bayare wi yo ning TikTok golek ana jenenge Najwa Mebel Madiun, diklik kok di ACC admin. Oke, COD ya iki. COD Mas pembayarannya. Oke.